Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surali sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 5 Isagoji. Wa qaddama lan ngadinginakeun musannif al basmalah ta ing bismillah amalan karena ngamalakeun bil kitab kalawan kitab. Wal ijmalan ijma ulama wa itaralan milih musannif al jumlah ta ing jumlah. Alfilia takang bangsa filia ala ismian ngari akeun ing atas sejumlah ismia wanaing dalam kene-kene panggonan. Wafi malan ing dalam barang yatikang tumeka iya makas dan karna najali izhari karna ngazohirakan ala ajuzi apas anil itsyani saking neka akan bimadmuni hakalawan perkara kang din simpen daning iya ismia. Ala wajib sabati ngatasai dadala netepaken waddawamilan langgeng wa atala naka akan ya musanipi nunil uzma kalawan nun muazom ni'mat izharan karena ngazahirakan li naneta lima zumiha kadwe mazumi yanun alladhi huwa ni'matun min ta'zimillah utawi ya utawi ladhi ikut kemasih alladhi ni'matun iku ni'mat min tazimillah saking agungaken Allah Ta'ala halim mahlur sifat Allah lahu kadue musonib bita hilihi kalawan den dadi akan ahli musonib lil ilmi kadue ilmu imtisalan karena anut dikaulihi kadue dawa pangandikane Allah ing ayat wa amma bini'mati rabbika fahadis lananepen kalawan nikmat pangeran sira fahadis maka nyaritakeun tuan aina maduhu tegese muji isunhu ing Allah hamdan kalawan puji bali gonkang teka ala ing bali gonkang tega ing katoge lain gitu hamdan kalawan puji bali gonkang bali gon kang tega kang teka ing katoge sampurna gitu ala taufik hing atas taufik Allah lana kadue isun ayo khalkihi tegese ngadamal Allah khalaqahu ngadamal Allah qadarat ta'ati ing kakuasaan ta'at fina ing dalam kita sadaya aksul khudlan ni iku sabalike hina fainau maka satu hune iya khudlan khalaqa iku ngadamal ikhulku kudratil masyiat itu ngadamal kekuasaan masyiat wa innamalan angin pastine hamada muji musanib ala ing lapat alat taupik afi mukobalatihi tegese ing dalam bandingane iya alat taupik lamut lakorana mutlak